Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bi niyatil du'a wal qabul bi jahi sayyid rasulillah hadratin ratib hadzal kitab sayyidil habib Umar Muhammad bin Syekh Nafid wa nakhussu khususan ila wahya Abu Yahya Masyidah lan Abu Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa min Khalifati Zahra wa ila asatinil kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Ustaz Tauhir, wa ila jami walidina wa alimina masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid rahimakumullah. Melanjutkan pengawasan kita saking kajian tasawuf, kajian tazkiyatun nafas dengan kitab sementara Is'afu Thalibi Ridhal Khulaq bi Bayani Makarimil Akhlaq yang menjelaskan tentang perilaku-perilaku atau akhlak-akhlak yang baik sesuai dengan tuntunan saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW sebagai upaya kita untuk melakukan hubungan kita dengan Allah SWT, kewajiban kita akan ilmu tauhid, ilmu yang menguatkan keimanan kita, kemudian ada ilmu fikih yang mengatur keabsahan amaliyah ibadah kita. Lalu tidak kalah penting dari itu semuanya adalah kita mempelajari ilmu akhlak atau ilmu tasawuf yang berhubungan erat dengan keridhaan Allah. Apakah amaliyah kita ini diterima oleh Allah atau tidak? Karena itu para jamaah rahimakumullah, monggo kita sami-sami mendengarkan, kita sama-sama berusaha untuk memahami apa yang kita pelajari saking kajian akhlak niki, dan kemari kita sama-sama punya niatan yang baik untuk mau mengamalkan apa yang kita pelajari sambil nyuwun dumateng Gusti Allah, mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayahnya Allah bisa mengamalkan apa yang kita pelajari sehingga kita bisa menjalin hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, sebelum memasuki bahasan saking judul baru yang masih berhubungan erat dengan bahasan kita sebelum-sebelum niki, ya. Ad-Darsul Khamis, pelajaran yang kelima, Tsabatu khuluqis sabr, ketetapan, keistiqomahan dalam menjalankan sabar. Pada bahasan yang lalu seperti tentang macam-macamnya sabar yang ada tiga itu, sabar melaksanakan ibadah, sabar menghindarkan diri dari maksiat, lalu yang ketiga sabar dalam menghadapi cobaan. Niki tidak bisa kita lakukan, bahasan kita terakhir tidak bisa kita lakukan kecuali ada sebab-sebab yang menjadikan kita melakukan sabar. Bahasannya kalau ini bagaimana kita bisa sabar melakukan ibadah kalau kita tidak ibadah? Bagaimana kita bisa melaksanakan sabar menghadapi maksiat kalau kemaksiatan itu tidak berada di hadapan kita? Bagaimana kita bisa sabar menghadapi musibah kalau kita tidak tertimpa musibah? Nah, saking bahasan niku ketika kita menghadapi tiga hal itu, apakah musibah, ya, saking bahasan ingkang paling ringan, musibah, kemudian sabar melaksanakan ibadah, lalu yang paling berat sabar menghindarkan diri dari maksiat. Ketika kemudian ada teledor, dalam artian kita terus mboten kiat, kadang-kadang sabar niku wonten batese, kadang-kadang kan ngoten nggih, padahal mboten wonten. Batasnya yang membatasi kan kita sendiri, ya, yakinnya ndak kuat. Wong Gusti Allah sampun dawuh la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ndak mungkin membebani seseorang hamba itu kecuali dia mampu untuk menghadapinya. Ya. Lah, ketika kita terus namine menungso, kadang napa nggih, kita piyambak tasik gampang terpengaruh dengan kondisi lingkungan yang lain. Diri kita sendiri sudah berusaha sangat sabar, mungkin istrinya kita yang tidak sabar, akhirnya kita terpengaruh. Kita berusaha sabar, anak kita yang tidak sabar, ya, akhirnya kita terpengaruh. Nah, ketika muncul itu semuanya, dan kitab niki Habib Umar memberitahukan kepada kita semuanya, ketika kau terjadi dalam dirimu seperti itu, maka ingatlah, ya, ingatlah akan pahala yang besar dari orang-orang yang sabar. Nih. Dalam bahasan yang lalu kita disinggung Quran surat Al-Baqarah 155 157, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa basyiris sabirin, wa basyir as-sabirin." Berikan kabar gembira as-sabirina kepada orang-orang sabar. Ya. Alladzina idza asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaitu orang-orang yang ketika mereka tertimpa musibah kepada mereka, qalu, mereka mengucapkan, tidak hanya sekedar ucapan tapi betul-betul meyakini dalam pikiran dan hati mereka, inna lillah, kita semuanya milik Allah. Kita niki namung gawenane Gusti Allah, wayange Gusti Allah. Gusti Allah dalangi, sakarepe Gusti Allah. Karena segala sesuatu yang terjadi itu berada dalam pantauan, dalam pengawasan, dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Nopo niku sae, nopo niku awon. Ini akidah kita, ini berhubungan dengan akidah. Ya. Karena kalau seseorang menganggap bahwasannya apa yang menimpa dirinya dari keburukan itu dari selain Allah, niki imane nggih bermasalah. Nggih. Karena yang baik, yang buruk niku sedaya Gusti Allah. Lah, kalau menganggap buruk itu saking liyane Gusti Allah, kita ningali ten donya niki ketingale langkung kathah sing buruk, kan ngoten nggih. Lah, kalau menganggap keburukan itu dari selain Allah, berarti ada zat lain yang menciptakan perkara yang lebih besar keburukan niku wau. Makanya bahasa ten dzikir, ten dzikiripun Imam Haddad niku, al khairu wasyarru bimasyiatillah. Al khairu sing apik, wasyarru sing elek, bimasyiatillah, semuanya pada kehendak Allah, kehendak Allah. Ya, walaupun kita diperbolehkan untuk menopo, untuk tidak kemudian mengembalikan semuanya kepada Allah, karena bahasa baik dan buruk, ma asobaka min hasanatin, ma asoba, apapun yang menimpamu, min hasanatin, dari kebaikan, faminallah, ya, penyebabnya semua itu dari Allah. Wa ma asobaka min sayyiatin, tapi kalau keburukan yang kau terima, yang menimpamu, bisa jadi famin nafsik, dari dirimu sendiri. Nggih, hakikate saking Gusti Allah sedaya. Cuman kadang-kadang, kalau nggih bahasane, kadang-kadang kita menerima nopo, keburukan, menerima musibah gitu karena kita sendiri nggih bahasane. Ningali niki mangke larene. Cuma tamu ten griya. Tamu rencang, rencang lawas. Paringi suguhan. Nggih. Singen ngopi kali kula ten peken senengane. Nggih. Wes tukang ngopi. Nggih. Niku disuguhi teh ngoten. Alhamdulillah, kayak terek ombe mbek aku teh. Kula mboten semerap, kula mboten ngengken damelaken teh sanjang ten mbak-mbak. Mbak, kena unjukan. Nggih, mbak-mbak kadang damelaken kopi, kadang damelaken teh. Ini kau damelaken teh. Nggih, bareng rami, alhamdulillah teh. Lho, kok gak ngopi? Aku wis gak suwe gak ngopi. Waduh, kena napa? Lambung, mulet-mulet aku. Wis gak ngopi, gak anu. Kok kali keluargane disuguhi bakso, lontongnya diparingaken rayate, paringaken anake. Lho, kok gak gak wani sego, gak wani aku. Sakpiro sih umurmu? Kula tenan, alhamdulillah. Awak saya iso mangan lontong, saya iso ngopi ya. Nggih. Artinya bisa jadi bahasane ya dari diri kita sendiri. Mungkin kita yang terlalu forsir, nggih. Oh, men lek kadung nggih kula akoni, lek kadung ngopi nyewetet rencang nggih. Wetet. Ngoten niku nggih, kontrol-kontrol makanan kurang. Akhirnya ya sekarang. Wis kenging wayahe ngoten niku wau. Nggih. Artinya lek saking mriki, akibat buruk itu bisa saking kita. Tapi memang hakikatnya niku sedaya saking Gusti Allah. Jadi apapun yang menimpa kita, kita harus meyakini dalam diri kita, inna lillah, kita semuanya niki wae Gusti Allah. Sing nyiptakno Gusti Allah, yang menentukan sesuatu Gusti Allah, yang menguasai Gusti Allah, wa inna, dan kita semuanya, ilaihi rojiun, bakal kembali kepada Allah untuk mempertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita. Hubunganipun kalian contoh niku oleh masalah musibah. Musibah tetap diturunkan Allah. Kita sabar mboten sabar, musibah tetap menimpa kita. Cuma bedone lek kita sabar, kita angsal ganjaran, lek kita ngresulo malah angsal dosa. Ngoten tok pilihane. Pilihan ada tangan kita masing-masing. Nggih. Bukan berarti terus lek kita mboten sabar terus musibah hilang, mboten, ya tetep. Ya. Ini ketika kemudian kita wonten mboten sabare, mboten kanteni gini ku wau dieling-eling, dieling-eling bahwasannya orang yang sabar, bahasanya Allah tadi, kita disuruh bergembira, basyir, berikan kabar gembira kepada orang-orang sabar yang ketika mereka tertimpa musibah mereka menekadkan dalam dirinya innalillahi wa inna ilaihi rajiun, ulaika alaihim shalawatun mir rabbihim. Mereka itulah orang-orang yang mendapatkan sholawat, mendapatkan kebaikan ya, mendapatkan anugerah sholawat saking Gusti Allah dan menungso niku anugerah maknane ya. Warahmatun, dan mendapatkan kasih sayang Allah, wa ulaika humul muhtadun, dan mereka itulah orang-orang yang mendapatkan hidayah. Angsal tiga to mriku. Nek purun sabar angsal tiga. Angsal sholawat, angsal rahmat, juga mendapatkan hidayah ya, petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu sekali lagi monggo kita latihan ya, latihan. Amal niki kita sami-sami nggih mboten terus niku wau macam-macam sabar itu terus dilakukan secara bertahap, ngoten mboten. Karena ketiga-tiganya selalu datang kepada kita, baik sabar menghadapi cobaan, sabar napa nglampahi ibadah, sabar tilar maksiat, tilar keburukan, semuanya itu dalam sehari semalam pasti akan sampai kepada kita semuanya. Karena itu nggih kita sami-sami nyuwun dumateng Gusti Allah ya. Sawun sami-sami nyuwun diparingi sabar kalian Gusti Allah ketika kita mendapatkan musibah, ketika kita melakukan apapun itu, kita minta kepada Allah, jenengan ingkang apa? Yang menunjukkan musibah ini kepada saya, jenengan yang mendorong saya untuk melakukan ibadah niki, jenengan yang apa, menemukan saya dengan bentuk kemaksiatan ini, semoga Engkau memberikanku sikap sikap sabar. Ini kuwi sampun anupun Gusti Allah. Niku wau. Ajeng ten akhir bab niku wau diterangaken teng kitab niki, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh inna min aqalli ma utitum al yakin wa azimatus sabr. Perkara yang paling sedikit diberikan oleh Allah kepada kalian semuanya adalah yakin. Wa azimatus sabr, dan sabar. Wa man utiya haddahu minhuma lam yubali ma fatahu min qiyamil laili wa siyamin nahar. Imam Ghazali nyebutaken tentang kitab Ihya. Perkara yang paling sedikit yang kalian terima, artinya sedikit dari hamba itu yang mendapatkan dua hal ini, yaitu yakin dan sabar. Maka barang siapa mendapatkan bagian dari keduanya sebesar apapun, maka lam yubali ma fatahu min qiyamil laili wa siyamin nahar. Maka dia tidak peduli, artinya dia tidak memperdulikan apa yang hilang darinya dari qiyamul lail, dari puasa di siang hari. Atau sipun ngeten, nggih. Tiyang sing kathah ibadahe. Dalu qiyamul lail, bendinten siam. Tetapi ketika dia kehilangan dua hal itu, yakin kalian sabar, dia percuma. Percuma. Karena hal yang bisa diterima oleh Allah segala amal perbuatan niki wau itu kalau didasari dengan dua hal niku wau. Walaupun kecil, walaupun kecil. Kita boten ngeten pun gambarane ngeten. Kita boten ngantos setiap hari qiyamul lail. Sholat lima waktu mawon. Tetapi kita dasari dengan dua hal niku. Yakin. Lapo sih sampean sholat duhur? Aku yakin ya dengan apa? Pemberian Allah, dengan aturan Gusti Allah. Selain itu, ini merupakan kewajiban, kebutuhan saya sama Allah. Allah tidak butuh sama saya. Saya sholat ini karena saya butuh sama Allah. Lah opo sih masuk gak sholat kan sama ya dikei ya. Iya, cuma dikei ini siji mangke. Ya. Nikmat yang diberikan oleh Allah karena kita tidak napa? Tidak melaksanakan ibadah kepada Allah niki siji. Diterangkan tentang satu hadis, orang-orang yang tidak menghambakan dirinya kepada Allah. Orang-orang yang tidak mau beribadah kepada Allah, tetapi dia masih diberi nikmat oleh Allah, niki istidraj saking Gusti Allah. Pengelulu. Napa pengelulu niku? Nggih. Nggih, dilulu kalih Gusti Allah. Bahkan dalam keterangan lain, nikmat itu adalah nikmat duniawi saja. Artinya dalam bahasa Al-Qur'an, benjing ten akhirat mboten angsal blas tiyang. Nggih. Niku lho. Atos nikmat-nikmat niki mboten usah tiang sing mboten ibadah, Pak. Tiang sing ibadah, tiang sing ibadah. Niku ketika diparingi nikmat kan Gusti Allah itu bisa, ngapunten, bahasanya bisa mengambil jatahnya ten akhirat kok. Nggih. Lek kita bayangaken ngoten, kinten-kinten kita pingin jaya ten donya napa ten akhirat, Pak? Nggih. Lek ningali ngoten lho nggih. Ningali ngoten. Niki mboten usah tiyang sing mboten ibadah. Nggih. Bahasane niku wau lek kita terjemahkan apalagi orang yang tidak ibadah, ngoten lho. Nggih. Sayyidah Fatimah, putri Rasulullah Muhammad SAW, ya. Nanti nyuwun perhiasan. Ya. Mungkin kawan-kawannya nggak ada perhiasan. Coro sak mangke, nggih. Coro sak mangke. Wah, kanca-kancane arek-arek cilik-cilik wis nyekel HP, ditukokno HP bapake ya. Namanya lare, nggih, namanya lare. Pingin, Pak, mboten tumbasaken sing elek-elekan napa. Sik, Nduk, bapak sik sik durung ngono sik, sik ya, sing sabar ya, sing sabar. Kepingin nemen, butuh nemen nah, ya. Cara sama wajib ngono. Memang betul-betul dibutuhkan. Nggih, oleh mboten wonten ya, umpami cara sekolah ngoten ditokno mboten anu, soalnya niki wonten tugas-tugas barang kudu lewat HP, daring, dan lain-lain. So, cara sakniki nggih. Zaman waktu itu Sayyidah Fatimah niki nyuwun perhiasan, rencang-rencang gak ada. Kula tok sing mboten gadah. Di antara putra-putrinya Rasulullah niku sing gak ada perhiasan niku putra Bajeng. Sayyidah Zainab mawon. Itu pun warisan dari Ibu Khadijah. Nggih. Niki ten catatan sejarah, yang punya perhiasan dari putra-putrinya Rasulullah itu hanya anak pertama. Itu pun bukan pemberian Kanjeng Nabi, tapi pemberian Ibu E. Nggih, pemberian Sayyidah Khadijah. Itu kita terangkan sering cerita-cerita kalung-kalung, nggih, kalung, nggih, kalungnya Sayyidah Zainab. Ya, ngapunten kula nggoaken ceritane Sayyidah Zainab niki kan nggambaraken ya napa sih kehidupane Kanjeng Nabi niku. Nggih. Sayyidah Zainab ketika hijrah, nyuwun sewu, dari tiga putra Rasulullah yang ketika Kanjeng Nabi diangkat menjadi nabi kemudian mendakwahkan Islam ya, tiga menantunya Rasulullah waktu itu masih kafir, non muslim, dan belum masuk Islam. Lek putra ragil Sayyidah Fatimah tasih alit waktu niku, dereng garwa kalih Sayyidina Ali. Nggih, dereng garwa. Terus Sayyidah Zainab, Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Umi Kulthum, anak pertama, kedua, ketiga. Sing pertama niki garwa kaliyan sinten? Abu Rabi insyaallah. Lah sing kalih niki begitu Kanjeng Nabi niki menyatakan diri jadi nabi, ya. Maka Yang dua niki minta dicerai. Dereng sempat dikumpuli, nembe rabi, dereng dikumpuli. Nggih. Atau cara sik perawan-perawan kali-kali ini niki. Sayyidah Ruqayyah dan Umi Kulthum hanya dicerai karena suaminya niki anak dari orang yang memusuhi Kanjeng Nabi. Nggih. Dados Kanjeng Nabi niki besanan kalian Abu Jahal. Ngoten ceritane. Nggih. Begitu Kanjeng Nabi mendakwahkan Islam, sing Abu Jahal niki gak terima. Aku gak gelem di omahku ono anake wong sing tak musuhi. Makanya terus anake cerekno anakmu, bojomu cerekno. Sing iki nggih cerekno pisan. Cerekno. Diwangsulaken ten Kanjeng Nabi. Sementara yang menantu pertama niki bukan orang yang memusuhi Kanjeng Nabi, cuman waktu niku dereng kerso Islam. Singkat cerita, sampai ketika hijrah mantu sing bajeng niki wau dereng purun rami Islam. Akhirnya ketika hijrah dia pisah. Kanjeng Nabi pun sanjang ten putrane, saya Zainab, gak kon anu ae, bojomu sik belum nrimo Islam, dereng Pak. Gak pisah kon. Mboten Pak, kula sayang eman kula kali bojo kula. Nggih. Sayyidah Zainab niki sakaken men bojone. Bojo kula niku senes petinggi. Bukan dari suku yang besar, suku Quraisy, bukan dari suku pedagang, sukunya Sayyidina Utsman, bukan dari sukunya tiang-tiang sing nopo, tiang-tiang sing nggak ada dulur sugih-sugih loman-loman, sukunya Sayyidina Abu Bakar. Nggih. Dados senes suku ini. Bojo kula niku tiange sakaken melas ya anu. Niki lek kula cerai, kula mboten saged bayangaken ya opo engko. Luntang-luntung sakaken bojo kula niku. Ya. Cerita singkatnya ngoten. Akhirnya ketika hijrah pisah. Pisah, Pak. Ya. Niki tasih ten Mekah, mantune Sayyidah Zainab ikut Rasulullah ke Madinah. Ya. Ketika perang Badar kepanggih nih. Mantune tumut rombongan tiang Quraisy, tiang kafir. Tapi nyun sewu, mboten tumut perang. Karena ngapunten nggih, lek saking sisi sosialnya, beliau niki bukan orang yang sugih. Pekerja kasar kami, kuli, nggih. Macam kuli. Dados kengken gawakno barang-barang kon gawakno pedang, mboten tumut perang. Mboten purun aku gak kalau perang ketemu abah, ya apa ku sik abah aku ya gak wani. Lek kon gawakno iya wis penggawean nih. Akhirnya singkat cerita tertangkap, tertawan. Tawanan perang mantune niki wau. Mantune Kanjeng Nabi ya sing iso nebus balekno nang keluargane. Sing gak iso nebus ya pek duwe kemampuan apa iso mulang apa, mulang wong Islam iki mulang napa nggih, mulang keterampilan apa bebasno. Dipendet bebas. Kantun tiyang setunggal niki mboten wonten sing nebus karena ndak ada keluarga yang kaya, ndak punya kemampuan keterampilan lebih karena nggih pekerja kasar niku tukang usung-usung niki. Nggih. Ngoten niku nyun sewu. Begitu semerap sinten niku istrinya Sayyidah Zainab marani ten Sayyidina Bilal. Sing jagi Sayyidina Bilal waktu niku. Bilal, lek oleh aku sing nebus. Iki tebusane. Maringaken kalung niku, Pak. Nggih, kalung emas nih. Sayyidina Bilal begitu semerap, loh, Sayyidah Zainab ngekno kalung. Aku melok Kanjeng Nabi wis suwe, aku roh iki kalunge Sayyidah Khadijah. Matur ten Kanjeng Nabi. Nah Bilal niki wonten setunggal tawanan mboten wonten sing nebus bojone. Niki tebusane. Kanjeng Nabi ningali kalung niku kaget. Loh, iki kalungnya Khadijah. Sapa sing tawanane sapa? Nggih. Abu Rabi. Loh, oh mantuku. Zainab. Langsung sanjang sahabat. Sahabat-sahabat, lek sampean oleh karena itu memang nyun sewu ini nganti ngali musyawarah Kanjeng Nabi. Nggih. Pemimpin lho Kanjeng Nabi ini, Pak. Sahabat-sahabat, lek oleh bojone bebasno, kalungi balekno nang Zainab. Karena kalau ditebus berarti untuk umat, untuk yang Islam sedoyo. Harta niku lho, harta uang tebusan niku lho. Nggih. Lek oleh iki nggone Khadijah iki. Iki hadiah kawinan. Waktu Zainab rabi ambil Khadijah kayak iki. Nanti niku, nggih Kanjeng Nabi, sahabat-sahabat semerap nggih ridho sedaya. Pun diwangsulaken. Kepanggih kali Kanjeng Nabi, mantune, ya apa le? Ya apa? Si anu. Syahadat ta. Ngapunten, kula dereng saged anu, kula kudu balik. Tasik ngono, tasik tasik kafir. Ya wis, langsung balik ke Mekah. Perang Uhud berangkat malih, usung-usung malih, ketangkep malih. Ketangkep malih, ditebus malih kalih Sayyidah Zainab. Ya, dua kali. Ya, singkat cerita sami kondisi konten. Cuma sing kedua saya kali Kanjeng Nabi ditangleti. "Le, kon gak saken nang bojomu. Ya. Pirang tahun kon bisa mbek bojomu? Bojomu ngenteni ndek kene. Gak gelem nyereno awakmu, gak gelem. Ya. Eru. Ya. Masuk aku gak tega asli nang awakmu. Sampai kapan?" Akhirnya Kanjeng Nabi, "Sampai kapan engkau akan membuat Zainab menunggu? Dinteni, Le, mbek bojomu bendino, ndongakno awakmu muga-muga itu hidayah." Akhirnya sing rakyat ini kau, "Nggih pun, Bah, menawi pareng kula tak wangsul riyin ten Mekah. Kula nggak ada tanggung jawab, kula berangkat niki wau kerja nang wong kongkon usung-usung, kula tak beresno dhisik pekerjaan kula, kula balik dhisik ten Mekah, mantun niku kula tak wangsul ten Madinah. Nggih. Biar saya ini, kula mboten purun syahadat riyin. Saya ndak mau saya syahadat karena ancaman jenengan. Masih jenengan merasa kula." Akhirnya ya wis langsung. Niku cerita tentang kitab-kitab, cerita tentang kalung emas niku sing gadah Sayyidah Zainab. Sayyidah Fatimah mboten nggak ada, Pak. Adik-adiknya mboten nggak ada. Lah, Sayyidah Fatimah nyuwun, "Pak, kula nyuwun mas-masan pareng." Nggih. Anu ah, kepingin nemen ah Fatimah. "Nggih, Pak. Rencang-rencang, ya wis dimaklumi rencang-rencang niku." Cuma karena Rasul nggak punya, beliau nggak meminjam, nggak nopo. Duh, ngoten Gusti Allah. "Ya Allah, jenengan semerap Gusti Fatimah pingin mas-masan." Nyuwun sewu, Pak, niku keterangan kitab wonten mukjizate Kanjeng Nabi. Didukno, Pak. Wonten ember ngoten. Ember saking langit mudhun. Isine mas-masan tok, kalung, gelang, anting-anting no. Nggih. Khayal anu. Lah, lek sahabat mawon iso, mosok Kanjeng Nabi mboten iso? Nggih. Sahabat niku wonten tiyang estri. Tiyang estri niki, ya, Sayyidah Rumaisok napa sinten niku. Niku terkenal, Pak. Niku lek angon wedhus atau mungkin medal saking sahabat dengan sahabat lain, lek terus di tengah jalan kehabisan bekal, tuyone telas ten padang pasir niku bekal utama niku air, kan ngoten. Lek tuyo telas, mesti madosi sahabat perempuan niki. Nggih. "Rumaiso, banyune entek, kan wong dodol ndek kene coba." Angkat tangan tok. "Ya Allah, tiang-tiang ngelak Gusti, nyuwun tuyo." Niku mudhun ember. Cukup kan mari. Terus mari kabeh, sampun, sampun Gusti, balik. Niku sahabat niku. Lek Kanjeng Nabi nggih biasa. "Ya Allah, Fatimah Gusti." Mudun. Wonten kula gak ada kitabe wonten cerita. Ketika pun wis milih Fatimah. Badhe mendhet. Milih bingung. Kalung apa gelang, apa ali-ali no. Kanjeng Nabi sanjangi milio, ikhtari, ikhtari, milio. Mboten krawuo, mboten ngoten. Milio, milio nggih. Bareng milih sing gede apa sing cilik, apa sing regane larang apa sing anu sing. Bareng badhe mendhet, Kanjeng Nabi dawuh, "Ya lek milih sing hati-hati." "Napa, oh, Bang?" "Soale engko jatahmu di akhirat kalom. Jatahmu di akhirat kalom. Nikmat yang akan diberikan oleh Allah nanti di surga kalom. Gara-gara nikmat yang diberikan di dunia." Langsung Sayyidah Fatimah tangan ditarik. "Lho, nggih ta, Bang?" "Iya. Mboten sia suwun, Bang. Lho, kancamu nggih mas-mas, mboten pun kula mboten butuh mas-masan. Kula mboten purun kalong jatah kula ten akhirat. Mboten pun diwangsulaken mawon. Sing cilik iku ali-ali mboten. Anting mboten." Iku, Pak. Lah, hubungan kali ini kita butuh yakin. Ya, kita butuh butuh yakin. Apa yang kita dapatkan di dunia ini semuanya akan musnah, semuanya akan kita tinggalkan. Sedangkan nanti yang akan kita dapatkan di akhirat akan kekal selama-lamanya. Jadi apapun yang sudah diatur kaliyan Gusti Allah tentunya niki, napa niku saking rezeki, napa niku saking napa kemawon, setunggal kita kedah syukur, nomor kalih mboten usah berlebih-lebihan. Gue sepeda motor, ya alhamdulillah disyukuri sepeda motor, mboten usah terus ningali tanggane motor, tas motor sih burung elek tuku maneh rek, tuku maneh. Ayo mboten bededek, mabar, malih rusak malian ya. Apa yang sudah kita dapatkan nggih pun disyukuri niku wau. Dan kita harus yakin. Lek bahasa Al-Qur'an, orang Islam itu harus punya keyakinan. Kenapa? Karena orang-orang kafir itu tidak yakin karena mereka melihatnya secara jauh. Ya. Melihatnya secara jauh. Lah, orang Islam niku nyeloki cedek. Lek cedek kan ketok. Yang sing adoh ningali dalam kejauhan saged remeng-remeng gara mboten yakin. Bahasa Al-Qur'an. Sudah, keliru. Wa narohu qoriba. Dasarnya Quran surat wa narohu qoriba. Wa narohu. Quran surat Al-Ma'arij. Quran surat Al-Ma'arij juz 29 ayatnya 5 sampai 7. Wa narahu qoriban iku ayat 7. Cuma ayat 5 ayat ini kita bahas masalah sabar, ini kita dalil sabar. Allah menyebutkan fasbir, sing sabar, sobron, dengan kesabaran, jamilan, yang baik. Mboten cukup aku sabar aku. Aku sabar ambek apa ya, wajahnya mencurang ini. Sabar aku ini, sabar ambek ketemu-ketemu sabar. Sabar mboten ten lesan to. Nggih. Sabar lesane, sabar awake, sabar hati ini. Anu ngoten. Nggih. Kata Allah fasbir sobron jamila. Innahum yarawnahu ba'ida. Mereka orang-orang kafir, orang-orang yang tidak percaya dengan Allah, orang-orang yang tidak yakin dengan balasannya Allah. Innahum, sesungguhnya mereka, yarawnahu ba'ida. Soalnya delok iku mau adoh, koyo-koyo gak kedaden, gak entuk. Tetapi wa narohu qoriba. Sedangkan kita umat Islam delok iku cedek. Ya. Artinya delok cedek niki napa? Yakin. Ngoten lho nggih. Yakin. Ganjaran teko Gusti Allah niku yakin. Ya. Kalau hubungannya kalian apapun itu, napa niku nglampahi ibadah, yakin. Jenengan lenggah ngeten tok ten masjid. Niku wonten ganjaran napa mboten, Pak? Wonten. Dengan niat iktikaf, double ganjarane. Dengan niat ngaji, double, triple ganjarane. Niat nopo malih? Niat intidhoru sholat, ngentosi sholat isya jamaah. Napa mari triple piro yo? Papat iki piro? Quarter ganjarane, quarter. Niki terus sabar, sabar. Ya. Niki ada nilainya. Ya, yang kita lakukan kita harus yakin apapun yang dilakukan oleh umat Islam niki wonten wonten nilai. Oh, salah langsung. Lek dibandingkan dengan non muslim, ya mohon maaf, kita menyampaikan Quran. Ya. Kalau pakai bahasa non muslim niki sih halus niki. Lek sing boten boten halus, kasar boten aslinipun. Kafir kan, soalnya kadang wonten tiyang negur kafir, Gus Udin ngomong kafir-kafir, boten. Non muslim, iya wis sembarang wis non muslim sakarepe sampean, pokok sampean paham ngono ae. Walaupun aslinya ya kafir nggih kafir, wong ayate ngoten kok. Quran surat Al-Maidah niku menyampaikan innal ladzina kafaru. Kenapa ngerteni innal ladzina kafaru, apa artinya? Sesungguhnya orang-orang non muslim ngoten ah. Nggih pun tak kersa pun. Sesungguhnya orang-orang non muslim. Innal ladzina kafaru. Lau anna lahum ma fil ardi jami'an. Seandainya mereka memiliki apapun yang ada di muka bumi, wa mithlahu ma'ahu. Ojo bumi siji, bumi loro sak isine. Mereka gunakan liyaftadu. Apa yang mereka miliki itu mereka gunakan liyaftadu, untuk menyelamatkan mereka, min adzabi yaumil qiyamah, dari siksa di hari kiamat, kata Allah ma tuqubbila minhum, ma tuqubbila, tidak diterima apapun, minhum, dari mereka. Niki tiyang kafir, tiyang non muslim niku mboten wonten imane. Nopo kemawon yang dilampahi saking kesaenan mboten wonten nilaine, Pak. Masih apike koyo nopo tentunya. Nggih. Artinya yang bisa kita pahami berarti orang-orang yang punya iman, iman kan percaya. Nggih, punya kepercayaan kepada Allah, percaya kepada balasannya Gusti Allah dan dia yakin akan hal itu. Ya. Maka apapun yang dilakukannya, mana sewalike apa? Lek wong sing gak percaya blas mboten diterami, lek tiyang sing percaya diterima apapun yang dilakukan. Sampai nyun sewu. Islam niki agama yang indah. Gusti Allah niki sangat loman terhadap orang-orang Islam. Dan kita meneng niku lho. wonten ganjarane. Ya. Meneng wonten ganjarane. Turu wonten ganjarane. Niku wonten ing Islam tok. Nggih. Mangan ono ganjarane wonten ing Islam tok. Ada nilainya. Mesem wonten ganjarane. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh wat tabassum fi wajhi akhika sedekah. Mesem nang kancamu iku sedekah. Mesem tok. Mesem tok. Tapi nggih kita kedah semerap kapan kita sedekah mesem niku, kapan kudu digenakno, mboten pas Jumatan kotak amal liwat terus dimesemi tok. Sampai tuh mburi mesem tok nih nggih. Ya gak dadi-dadi niki terusane niki ya napa, cendelone mboten semerap niki terus diasemi tok mawon. Gak gelem anu mesem lho sedekah, aku isan bendino sedekah nang masjid lah kok mesem. Mboten niku. Wasem fi wajhi akhika. Mesem kepada orang lain. Wonten nilai ini, Pak. Ya. Tapi orang-orang yang non muslim atau orang-orang kafir itu tadi tidak ada nilainya. Makanya kita kedah apa? Kedah sabar dalam melakukan segala hal yang telah diatur kalian Allah Subhanahu wa taala dan telah ditetapkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Lajeng sehubungan dengan masalah sabar itu juga ya. Yakin kalian sabar. Termasuk ketika kita kemudian tidak sabar dengan apa yang kita hadapi, apakah itu saking ibadah, nopo maksiat, nopo saking musibah, selain kita angen-angen mengingat-ingat pahala besar yang akan didapatkan oleh orang-orang sabar, kita juga bisa melihat kepada apa yang diterima oleh orang-orang yang dekat dengan Allah, para walinya Allah, dan di atas para walinya Allah paling nemene wali niku poro nabi dan rasul. Nabi dan rasul jelas kelasnya tinggi wali. Ketika kita terus mboten sabar, ketika kita mboten sabar, ya Allah, sadurunge aku lho ono sing tau dikeki kaya ngene. Ya. Sadurunge aku, Ayub, yuk. Jenenge pean Ayub. Ya. Bapak pean kepingin pean dadi wong sabar, yuk. Ya. Napa Nabi Ayub niku sabar. Sabar napa, Pak? Sakit. Ya. Dadi Ayub lek terus ngelu titik ngono iku aja sambat dhisik yo. Ya. Bagaimana sakitnya Nabi Ayub niku yo napa? Kuwi mesti mawon niku lak nabi lho. Aja ndelok karena mesti mawon iku lak nabi. Harapan orang tua pean bisa mengambil pelajaran saking saking Nabi Ayub iku mau. Kalau barang Masya Allah. Kadang wonten tiyang niku harapan orang tua kepada anak ini oleh gampangane yang supaya Ayub, pingin Ayub dados tiyang sing sabar, terus anaknya jenengi Ayub. Apa, mengambil pelajaran saking Nabi Ayub. Kadang wonten tiyang diparingi nama Sabar. Ya Pak Sabar, jenenge Pak Sabar. Pak Teguh, Pak Teguh, ngono Pak Teguh. Apa Pak Teguh diparingi asma Pak Teguh. Iki kepingin tiyang sepahe dados tiyang sing yo sing teguh, sing nggadahi napa prinsip, nggadahi semangat nggih. Mboten napa napa Pak Teguh? Pak Teguh. Kula mboten ngrasani wonten tiyang ngeten mriki. Napa Pak Teguh? Napa? Napa walikane Teguh niku napa? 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 Nggih, lek cara Quran niku mudabdab nggih, mudabdabina baina dzalik. La ilaha illa wa la ilaha ula. Nggih. Napa mboten gadah ketetapan nggih. Katut-katutan. Senengane katut-katutan. Usume wong ini melok ngene. Lha usume ini kan lha wong maksiat ya melok maksiat. Ibadah melok ibadah. Mboten gak ada pendirian. Ya. Ada yang model seperti itu. Pingin anaknya seperti apa terus diberi saking nama nggih plek ngoten niku wau atau model kaya Ayub niku wau nggih. Wonten sing kula nembe semerap kula, Pak, nggih. Buya kepingin putrane dados tiyang sing sabar. Nggih, nyedungaken mugi-mugi dados tiyang sing sabar, Pak. Kula ngitung ten nami kula. Ten bahasa Arab kan wonten hitungan abjadun hawazun niku. Nggih, hitungan abjad abjadun ya, saking abjadnya saking bahasa Arab abjadun niku. Alif ba jim dal niku lho abjadun abjad. Lek saking napa istilahnya lek tenang ilmu numerik, namanya ilmu numerik. Numerik Arab, numerik hijaiyah, numerik Arab, numerik Islam atau numerik Arab. Bukan numerologi sanes. Beda bahasa, numerik nih. Gampangane setiap huruf dalam bahasa Arab itu ada bilangannya. Ada bilangannya. Niku lek saking kitab-kitab keterangan, biasanya nama itu mempengaruhi terhadap karakter ya, termasuk bisa juga saking dungo harapan saking tiyang sepah niku. Kula mboten nyangka, begitu kula ngitung nami kula tulis nami bahasa Arab Ahmad Saifuddin. Ahmad A niku pinten setunggal, kula semrapi sing niku tok sing ngapal abajadun. A 1, B 2, Jim 3, Dal 4, Hawazun H 5, dan seterusnya. Kalau hitung kepanggine 967 no pinten ngoten nami kula. Mantun niku saking hitungan niku ditingali nama-nama Asmaul Husna itu dilihat mendekati dengan Asmaul Husna yang mana. Ngoten mangke. Mangke hubungannya kali karakter lare dan harapan dari orang tua wonten sirnya ten mriku. Kula mboten nyangka, oh, Buya nggak jeneng gak syukur-syukur no. Dipikir mbek Buya wisan. Nih. Kalau memang tujuannya sekedar harapan kepingin koyok nek ngoten tok, nggih. Kados Ayub niki lho, lak kepingin koyok Nabi Ayub. Lek namung sekedar kepingin koyok, sejarah nama saya, Buya niku mantun tumbas buku ceritane, Pak. Mantun tumbas buku, singan buku Buya tumbas buku biasanya terus wonten resensi buku clipping itu terus ditempelekaken teng ngajenge ngeten. Buku napa, resensi buku terus wonten clippingan buku ini, napa keterangan tentang buku niku lho, saking koran napa templekaken. Nggih. Niku Buya tumbas Februari, kula April lahir. Kula bayangkan kira-kira, oh, Buya mari maca buku iku terus aku lahir. Buya niku simpel, walaupun beri nama simpel tapi nggih wonten tujuane. Gus Ali Mustafa. Gus Ali, Gus Ali. Nggih, Gus Ali. Letang-letang tenumi napa mi? Mas Ali kok diparingi asma Ali Mustafa? Buyamu pas ngaji ku. Pas ngaji kitab Wasiatul Mustafa. Wasiatul Mustafa, wasiatnya Rasulullah kepada umat. Sinten kitab niku wasiatnya niku mesti wonten kata-kata ya Aliyu, wahai Ali, ketahuilah ngeten ngeten ngeten, ya Aliyu, ya Aliyu. Ngoten ngajenge mesti wonten ya Aliyu. Pernah kita ten gubuk lak ngaji ku ya Wasiatul Mustafa biasa. Lahir jaler sinten Ali Mustafa. Mari Ali Mustafa simpel, tapi wonten manane, Pak. Ya. Gus Safa mboten salah pas dibaan Bu ya, wonten undangan maulid insyaallah. Ya. Pas buyar nakhtim bil musyafa. Mari iso lanang musyafa. Selesai, Bun. Lah kula pas mantun maos niku, Buya mantun maos buku biografi Menteri Agama zamanipun Pak Karno. Pak Saifuddin Zuhri ya. Ya. Bapak saya pernah jadi Menteri Agama. Dulu sekretarisnya Yai Wahid Hasyim. Ya, NU atau sekretaris Yai Wahid Hasyim. Gitu-gitu. Cuma lek sami-sami sekedar niru kan nami kula berarti Saifuddin Zuhri, wonten Zuhri nih, tapi Buya mboten. Soalnya hitungannya benten mangke. Zuhri ini dipotong tapi dibagantos Ahmad ngajeng. Ahmad jeneng umum, masuk jeneng umum, tapi wonten maknane. Ya. Kalau itu lu 967. Hitungannya Asmaul Husna niku kali Ar-Rahman kali As-Sabur, Ar-Rahman dan As-Sabur. Oh, Buya iku kepingin aku iku dadi wong sing welas, dadi wong sing sabar. Ya niki asane napa nggih, kembali, ngapunten kok malih bahas jeneng kula malih jenengan. Kembali pembahasan sabar niki wau nggih. Kita kedah didasari dengan apa? Dengan keyakinan, karena kita melihat segala apa yang telah ditetapkan oleh Allah, apa yang dijanjikan oleh Rasulullah itu pasti terjadi dan sesuatu yang pasti itu dekat dalam pandangan kita selaku umat Islam. Sedangkan orang-orang yang tasik bayangan gini ku sing garai adoh atau orang-orang yang nggak yakin karena mereka menganggap hal itu tidak akan mereka dapatkan. Nah, ini kembali di Bismillah pun urusan sabar niki wau bisa kita dengan mengingat pahala, dengan bisa mengingat dengan orang-orang yang pernah mendapatkan hal yang sama. Masalah nopo, Pak? Saking masalah musibah lho nggih, musibah sakit Nabi Ayub niku. Lek masalah dicoba sakit Nabi Ayub, dicoba melarat Nabi Isa. Nabi Isa niku nabi sing paling melarat. Saking melarati beliau dahare niku hasis. Hasis niku suket sing garing. Nggih. Lek kita kan suket sing teles. Suket sing teles lalapan berarti ono lele, suket sing teles. Nabi Isa niku saking melarati, saking mboten gadahi, saking mboten wonten sing didahar niku suket garing. Nggih. Tetapi kalau masalah cobaan, tidak semua perkara sing koyo miskin atau mungkin sakit itu cobaan. Karena kekayaan juga bisa menjadi cobaan, bisa menjadi apa, balak. Tidak hanya kematian yang jadi cobaan, kehidupan juga cobaan. Ya, kenapa? Di Yasin apa? Ayat والموت ليبلوكم niku ya. Ya. Ah, apa sih? Alir keluar. خلق الموت والحياة ليبلوكم أحسن عملا. Allah yang telah menciptakan الحياة kehidupan والموت dan kematian, tujuannya apa? ليبلوكم, untuk menguji kalian. Untuk menguji mana atau siapa di antara kalian yang kelakuannya sae, ya, yang amalnya baik, yang perbuatannya baik. Nah, ini kita kembalikan ketika kita sami-sami berusaha sabar sambil nyuwun dumateng kembali, sambil nyuwun dumateng Gusti Allah. Ketika muncul mboten sabare niku pun dieling-eling, dieling-eling ganjarane sing gede, dieling-eling contoh-contoh orang-orang dahulu yang pernah tertimpa bahkan lebih besar dari apa yang kita dapatkan dan mereka mau sabar. Lalu sambil nopo, kita mengingat inilah sumber dari segala macam perbuatan yang bakal diterima kalian Gusti Allah, salah satunya adalah sabar, yakin dan sabar. Mekaten menawi ingkang saged kula sampaikan berhubungan dengan sabar niki. Insyaallah pertemuan depan kita akan memasuki bab baru. Sadèrènge niku menawi wonten pertanyaan, monggo. Hah? Oh, kalau kita anu. Jenengan lek badhe tanglet masih mboten hubungane kali sabar mboten napa, Pak? Mboten, iki namung anu mawon. Monggo, wonten ingkang tanyaken. Kurban. Nggih. Yang pertama, untuk melaksanakan penyembelihan hewan kurban termasuk wajib, sunnah atau bagaimana. Yang kedua, kita kurban sekali seumur hidup atau tiap tahun. Nggih. Kurban niku hukum aslinya sunnah. Kurban hukum aslinya sunnah. Nggih. Sama dengan nopo? Nggih, mboten apa-apa, sama dengan hukum aslinya kurban niku sunnah, tapi bisa menjadi wajib kalau kita menyatakan itu sebagai wajib. Aslinya sunnah, terus jenengan kurban. Ketika jenengan maringaken hewan kurban niku jenengan menyatakan niatan jenengan iki tak dadekno kurban wajib. Ya. Maka status kurban itu kurban wajib. Nopo terus bedane, Gus? Bedane lek kurban sunnah kita masih bisa makan. Lek kurban wajib mboten. Wajib iku dikekno nang Gusti Allah kabeh ya. Ganjarane nggih mesti namine wajib mesti ganjarane luwih kathah, Pak. Lah hitung-hitungan ganjaran. Ngoten. Dan napa? Sunnah, tapi sunnah yang ditekankan. Ya, sunnah yang ditekankan. Ngoten. Lek pertanyaan jenengan ngeten. Sami-sami sunnah yang ditekankan, mana yang harus saya dahulukan? Kurban apa akikah? Seumpami. Ya. Kalau Anda punya kemampuan, dahulukan kurban. Mboten akikah. Ya. Napa kok ngoten? Soale kurban itu walaupun sunnah, tapi ada ancaman di situ. Ya, ada ancaman. Sami kalau tiang haji, cuma haji bahasanya haji wajib. Kanjeng Nabi dawuh, barang siapa yang memiliki keluasan, kelebihan harta, walam yudhohi, dan dia tidak mau kurban, maka silahkan dia memilih. Ketika mati nanti silahkan milih, pingin mati Yahudi apa mati Nasrani, ya karepe. Ancamannya berat. Koyok-koyok matinya ya keluar dari Islam, mati dalam kondisi kafir, naudzubillah min dzalik. Niku ancamane tiyang kurban. Tapi akeh kok mboten wonten ancaman. Ya, karena jadi dalam bahasan agama sesuatu yang ada ancamannya itu nilainya lebih tinggi dan itu yang hendaknya didahulukan. Nah, pertanyaannya jenengan ngoten, kurban apa kok kurban? Ngoten. Apakah tiap tahun, apakah sekali seumur hidup? Sekali seumur hidup mboten napa. Nggih. Binjing-binjingi seumpami pun tasik nggak ada kelebihan terus mboten kurban ya mboten napa. Nggih, mboten napa, oh, mboten. Nggih. Lek haji benten bahasane, haji wajib. Mirip kali ini. Ya. Wonten sanesipun. Sing penting ngenten, mangke lek masalah kurban niku kedah disemerapi. Kedah disemerapi jenengan niki wajib napa sunah niku kedah di saestu-estu diniati, dan kalau bisa keluarga tahu. Keluarga tahu. Khawatire jenengan pun niat wajib terus anake njaluk. Lho ojo wajib pisan niku. Wajib tak kena kabeh. Lho iki nggone bapakku iki, wedhuse bapakku lho. Lho bapakmu wajib ngomongi. Ngono ya gak oleh kon anake yo. Iki gawe wong liyane, liyane keluargane. Ya dibagikan niku bedane teng mriku. Ya. Nggih hubungane kali sunah dan wajib. Belas mboten pareng. Nggih lek tabarruk. Mboten sing tabarruk niku sing sunah. Ya. Nggih lek sing wajib belas mboten pareng. Lek sing sunah boleh. Bahasane boleh, mboten kudu. Nggih. Ketika kita kurban sunnah, mboten berarti kita kudu mendapatkan jatah dari hewan kurban kita, mboten. Bahasane ten kitab-kitab fikih boleh mengambil jatah saking hewan yang kita kurbankan. Nggih. Sak pinten batese? Sepertiga. Maksimal. Maksimal sepertiga. Nggih dihitung mangke mantun dibeleh terus anu dibersihini, terus ditimbang bobote pinten soalnya. Mau 30 kilo paling pol saged mendhet 10 kilo. Kalau kurban sunnah lebih dari itu nggih ditangkuti mawon, sama niki niat kurban pun niat titip beleno sampean niki. Njaluk. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah kapan sih kurban niku? Oh tasik Juli. Insyaallah nggih mangke lek celak-celak ngaose di singgung bab fikih kurban. Penting niku fikih kurban. Kersane mboten salah. Eman-eman pun kadung niat ibadah tapi lek mboten kali ilmu nggih eman-eman. Allahu a'lam bishawab. Ini mugi ada guna dan manfaatnya, mugi saged dipahami. Saestu-estu monggo di sisa usia kita masing-masing, saestu-estu nyuwun dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayah, semoga kita semuanya dijadikan orang-orang yang sabar, kita semuanya diparingi syukur kepada Gusti Allah, kita sedaya diparingi keyakinan yang kuat terhadap Allah dan Rasulnya. Mugi-mugi kita sedaya diparingi ketetapan iman, ketetapan Islam, diberi ketetapan hati untuk selalu mengikuti apa yang dituntut oleh Allah dan Rasulnya. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah, tetap dalam kondisi iman Islam husnul khatimah ala hadini.